Assalamualaikum dulur. Apa kabar dulur? Sehat-sehat kabeh, alhamdulillah. Dulur, iki aku nyambangi tegalanku dulur. Tegalanku tandurane terong dulur. Si cilik-cilik durung wayahe panen dulur. Iki tak sepilno sing ketok dulur. Suwe gak tahu tak sambangi dulur. Alhamdulillah duwe tegalan terong dulur digawe simpen-simpenan. Dulur. Iki rada iku dulur rada gak subur. Soale kena iku dulur. Kena penyakit godhonge mengker-mengker dulur lho, si cilik-cilik dulur. Ah, iki tak sepilno dulur. Tak sepilno. Yo, si samene-mene dulur. Si kurang 3 minggu kas. Kurang 3 minggu kas dulur panen alhamdulillah dulur. Kayak simpen-simpenan dulur. Seneng dulur ndelok tanduran terong koyo ngene iki dulur. Senajan rada gak sehat tapi wohe wake dulur. Wohe wake iki dulur. Wayahe ndangiri. Wayahe bubuti suket. Durung koper dulur. Kena tugas negara. Sing sebelah kene iki tanduri pari dulur. Ya, banyune rada angel-angel titik. Tanduri pari iki yang rada suwe titik iki sik kurang 3 mingguan, 4 mingguan dulur panen. Yo, ngene dulur sian dulur lho. Sik rada ijo-ijo titik. Iki dulur ya. Iki mbok menawa ana botone dulur. Kena gawe jagan-jaganan dulur. Dulur, main dulur. Ompo dulur. Iku dawane tegalanku iki dulur kurang luwe ya 200 meteran. Ombone kurang luwe 30 meteran dulur. Dadi alhamdulillah seneng dulur. Delok ijo-ijo kaya ngene iki. Dulur. Lah apa dulur sampean dulur sehat-sehat kabeh ya. Sapa sing delok video iki dulur tak dongakno seger waras panjang umur. Berkah barokah uripe, berkah barokah rezekine amin. Allahumma amin dulur. Tetap semangat dulur. Ojo adik nglokroh, ojo adik kendor. Tetap semangat berkonten riah. Perkara FYP urusane Mbak Meta. Pokoknya sing penting awake dhewe pentingno konten dulur, mari ngono di-upload dulur. Nah, iki edisi nyambangi tegalan. Biasae aku urip nang ngene Surabaya sing tak sepil, sing tak konten kulane gedung-gedung, hotel-hotel dulur. Iki kangen karo tegalan dulur. Ah, koyo ngene lur, lho iki terong dulur. Sik cilik dulur. Lho, sakmene iki dulur lho. Lur, tur wayahe panen dulur. Men-men wayahe panen dulur, tak kirimi sak karung sampean. Omah sampean ndi tak kirimi sak karung. Terong ijo dulur enak dipecel dulur. Mulai dulur ya. Wis dulur panas dulur, jenenge nek tegalan ora-ora gak payu-pane dulur. Aku kok ireng dulur. Ya wis tak dongakno seger waras kabeh dulur. Muga-muga sampean sak keluarga binaringan sehat walafiat. Apa sing dadi kesulitane digampangno karo Gusti Allah. Ngono dulur ya. Sing penting berkonten ria perkara SFYP. Iku urusane Mbak Meta dulur. Kaya aku ngene iki gak ngerti gaptek dulur. Teknologi apa gak ngerti. Jadi ini no cut, no edit jarine wong-wong ngono. Mbok maksudnya apa wis pokoke tak syuting, tak konten, tak upload dulur. Wis ngono dulur. Onjane wis gak nututi pikiran mikir teknologi ngono iku dulur. Ana tutorial teko susu ya tak tiru. Tak golekno HP ku kadang kala gak ana dulur. Onjane HP tahun swidak dulur. Ya muga-muga dulur men-men iso tuku sing luwih apik ngono dulur. Sik ngenteni golek utang-utangan iki dulur. Karo ngenteni panen terong iki dulur. Engko tak golek HP sing dibatin iso nyala dhewe ngono dulur.
Dulur ya, wis donga dinunga dulur seger waras kabeh. Kanjeng Sunan teko Tegalan Terong Probolinggo. Matur suwun. Aja lali dulur, lek sampean welas ya sampean komen, sampean share, sampean simpen, terus sampean like ngono dulur ya. Oke dulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.